Goyang. Umi Ahaya, Ratu Sawernya Bumi Pasuruan. Bukan hanya hayalan, terpesona.
Bus Basoli. Pokoknya bengi iki kudu entek, lek gak entek sesuk mambu, mambu. Rasane rembiyang. Lek golek maneh. Iya, sesuk golek neh, iya. Malam hari ini foya-foya dulu. Entek golek maneh. Bahagia apa bahaya ngono kuwi? Bahaya. Goyangan mundi mas, miring dikit.